Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaget, Cok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Kandang 5758 Mapan. Tidak turu deh. Ayo dondang lagi. Piye. Aku mung rene arep nginfo kanca-kanca kabeh ya toh. Dagangan numpuk bolo. Dagangan temple numpuk bolo. Iki lek sing domba ya kena arat-arat. Mas, Amit. Iki ndak ngendi ora dendos lah. Iki penting, salah satu part penting kalau kita punya kambing. Buat-buatan. Lanjut. Dagangan temple akeh banget bro. Enek 15 bisa apa Nur? 15 temple. 15. Termasuk iki usia 4 bulan kurang. 4 bulan kurang 2 minggu, 3 bulan setengah berarti. 4 bulan setengah jantan, petak saya tidak masalah. Bah, kau wedi jenenge. Delok. Lu nek rewas kok ngene. Kimbian cemple tahu tak infokan ke teman-teman lo ya. Ini cemple dulu sudah pernah tak infokan ke teman-teman, harganya kalau nggak salah dulu 8 juta. Karena belum ada yang beli, belum laku, entah minat kurang minatnya karena apa nggak tahu ya toh. Tapi sekarang lihat nih loh. Jadi nih wedhusnya kupingnya papak, roto, njobon jero, alus, lumer, pangkale ya ler iki. Bulune ya ta, iki usume melu kekinian. Driwul bola usia 3 bulan setengah kok ngene iki lho. Iki bulune kok ngene iki. Iki bulu perut. Ekore yo dor. Awake kandel. Iki awake kandel, ora bakal medang, kandel awake. Ya to. Delok ndase saiki ndase. Aku iki lho ngrecommended ning kanca-kanca ora tau sing barang. Maksudnya sing kerandae ndak jelas tur yo dadine ibarat ya amit-amit lah. Maksudnya timbang aku kepangan omonganku dhewe lho ya. Barang sing neko-neko sing dadine ndak ngenahi insyaallah aku ndak tahu. Ndak tahu menyarankan gitu. Ya iki saiki gile-gile. Ndase wis mulai bentuk. Iki engko gede-gedene ndase blower ya to. Dagune ya kandel. Kupinge delon. Iki keranda sapa iki? Keranda iki apa Sam? Keranda apa iki? Oh, Putu Rajuli. Ya, Putu Rajuli. Wah, layak lek Putu Rajuli kok ngene iki. Mas Fuad putune Rajuli ya iki. Bulune Payu neh. Putu sang juara nasional iki. Putu Rajuli ya to. Iki saiki regane ya 15 juta. Biyen 8 juta ya to, ora gelem. Saiki iki dadine malah apik kok ngene iki mek. Kurang perawatan dimandikan tok. Ya toh. Karo tambahan susu kan nggih gajo iki. Percaya ra percaya wis terserah karepmu iki tukunen. Dadine apik iki wedhus iki. Sik, madhep rene, foto thumbnail. Wes. Laki-laki dengan foto jempolnya. Wes, yuk, lanjut. Iki tak lanjut nih. Kuwi sing pertama ya toh, sing biyen ora nek sing gelem. Aja melu-melu, engko aku ndarane eksploitasi anak aku bocah cilik kon kerja.
Terus neh iki. Lah iki sing cilik-cilik iki sik urung metu iki paling. Iki sik urung metu sik kecilikan bolo. Kelas usiane 3 bulan iki engko metu. Ah, iki metu iki lho. Itu iki mana dia? Selamat ini. Oke. Buntutnya dar. Oh, petak neng petak. Tapi kupingnya lor pol. Jujun. Iki jantan. Jantan murah 3.500. 3.500.000 free ongkir. Anti pecah. Lah. Iki betina, iki betina. Wah. Iki betina. Betina juga sama. Sama free ongkir, harganya 3.500.000. Anti pecah juga. Nah, oke. Kupingnya penak, rapi njobun jero. Jantan betina 7 juta. Free ongkir. Like misalnya beli bijian juga nggak apa-apa. Terus neh. Oh, neng kono ding. Kono. Kono anu nih. Ya. Iki Bajan oke men to, Mas. okeh pol iki. Okeh pol. 15. 15 semple. Hus. Iki sementara sing metu anu ya. Sing lanang ya bolo. Iki mbiyen iki wedok iki. Lanang. Lanang. Lanang kabeh. Tuh. Kuwi yo lanang. Sing wedok wis dewekne kan kono. Wedok iki ngene lho. Wedok ning kono lho. Tapi ndak didol iki wedok iki. Ah. Iki mbiyen sing cilikane budeng ae. Saiki dadi kok ngene iki lho. Lho. Bah, kondang bolo. Makane lek mbiyen sik cilik ki ndang tukunan ngono lho. Wong karek nyusoni lho kok. Wis sak cetakne wedhus apik-apik. Iki dingge nyetak jerabang lolos uji coba iki mesine. Super tenan. Lan buntute ya dor, ulune kandel, awake kandel. Kayak ngene iki lho ulune. Kayak ngene iki. Iki jantan. Usiane ya 3 bulan setengah. Tinggine lek 65 lebih nih, lek 65 lebih. Terus kene. Kudu ora didol iki nyetak jerabang. Cara iki regane wis tongko screenshotan ya to. Iki kan saking akeh wedhus aku sik bingung cara ngregani. Iki engko screenshotan ndi-ndi sing mau pilih ya to. Kirim nang nomor WA aku. Engko nomor WA-ne nang ndi nang deskripsi enek. Iki. Iki modele kok ngene iki biasa nyetem kok ngene iki. Kupinge ya ler, alus njaba jero. Wis to ora enek sing minus. Kaku ora kupinge. Lah ngalah-ngalahne kanebu. Ya. Ekore yo der sik, gantian lek. Der buntute. Lanang. Ndoke yo loro, ha. Pola warna piye? Pola warna kaos kakian kabeh. Petake saithik. Wes. Ayo ganti. Nah iki. Peta ora kepenak. Nyong kan tau ngomong ya. Delokan kupinge. Kayak golok. Udu arit iki golok iki. Papak. Golok piye? Alus, njaba jero ya kandel, ulune roh dhewe. Ulune roh dhewe stok ora larang. Engko screenshoten ya to WA. Buntute kok ngene iki. Wes yo screenshot.
langsung screenshot ya to. Wis to rasa ragu-ragu. Bulune kok ngene iki. Iki kabeh nek keranda ya. Bah, gelere nek kerandae dadine prayo mek didol ning pasar. Ngono lho. Yo jelas kerandah kabeh wong ngulune kok ngene iki. Kupinge kok ngene. Wet. Lek ora nek kerandae kuping ora mungkin kok ngene iki. Wis ora mungkin. Wes, dine. Yo, indase kok ngene iki. Jantan. Kok enak ngene iki ya to. Wis ah. Sam. Sing wis bono Pak Nun. Timang setengah aku yo ngos-ngosan bola mergo yo poso. Poso panas-panas pisan. Plus lah iki. Lah iki plus. Nah. Kupinge yo Bapak ora medang, udu pedang iki, ora medang. Golok. Lumer buntute yo dor. Pola warna jos. Dase mening. Bulune tren kekinian lho bolo. Bulu driwul-driwul. Rewas-rewas ngene ya to, melambai-lambai wis pokoke. Tren kekinian lho iki. Wayahe screenshot. Action berapa? Ya no action no. Oke. Nah, ini nih. Nah, iki sing usiane cilik dhewe. Ki 2 wulan setengah lek ra 3 wulan iki. Kupinge ya ora medang, papak kabeh bolo kupinge. Delon keringet kok ngene iki lho. Poso-poso ngapusi yo dosa. Iki. Iki. Delok nulune kok ngene lho. Ki karek nambahi susu tok. Ya toh, nambahi susu tok. Dadi awake iki engko. Apik tenan bolo. Ya mung petake titik lho. Ndase ya lumayan, kupinge po enak. Pengen nyetak cemple-cemple sing kupinge koyo ngene iki. Ya iki calone, kok anak-anakane iki. Ekore der. Tulang-tulangane apik, ros-rosane dawa kabeh. Dadi wedhus bakalane apik, dur-dur. Semok-semok yo ning kurang susun ae mergo susune kan saleh didol. Dadi susune babone tak gandani susu bubuk kuwi. Ngono. Terus apa neh ya? Ya sebenarnya infone yang utama kuwi mang info dagangan yang dulu pernah kau campakan. Soalnya mbiyen template tau tak review, template mbiyen tau tak review, tak videone iki ngene, spek iki ngene. Cuman kan ya mungkin pemirsane kurang tertarik atau piye, ndak paham. Cuman yo aku ora gelem cara anu aku gak kok awu-awu apus-apus kok koyo ngapik-ngapik barangku dhewe yo gak. Cuman yo dadine roh dhewe koyo ngono kuwi. Ya bolo. Untuk skala harga. Ekonomi sedeng apa mahal? Yo ekonomis. Ya iku mang yo cara rego-regane kabeh terkecuali kemang lho sing putu Rojuli sing rego 15 juta ya to. Lek sing ning kene iki mung regane ekonomis ke atas titik lah. Semi-semi berarti. Semi ya to, semi. Dadi mergo barang ae yo apik kabeh bolo. Biyane lho cilik cemplenane tak dol 3.000 setengah ora nek sing gelem. Saiki delon kuping-kupingan kok ngene lho. Kupinge dawa. Ora percaya, sak mene lho, ukuran dhewe iki. Dhuwurku 170. Lek sak mene iki cara batasane lengan semene pirang senti ukuran dhewe, ya to. Ndase ya roh dhewe kok ngene iki. Barange ora ngapusi iki lho barang kok ngene iki kok. Nyapa ngapusi. Barang iki nak mending-mending kabeh. Ora enek sing percaya iki lho cetakan sing bakal mbateni awakmu ya model-model ngene iki. Pola warna kok dhewe wis ndonga, ya Allah, kayak ana aku sing warna ndas plus kaos kakian gawe deker ngono. Soale sing pola warnane ana dhewe urusane karo sing ngecat lombok. Cuma lek sing budeng iki ora didol. Iki dinyetak jerabang iki. Iki sik didol mergo ya urung plus budeng. Dadi cuman iki insyaallah ya iso ngetokne apa. Ngono kuwi ya. Lah sing wedok iki ndak didol. Delok mburi lah iki. Wedok nggih bahan dhewe. Lanang. Cek proyek.
Lah iki tumbar ya Mas kuwi. Iki to. Heeh. Kandangnya ndak sedeng. Kandangnya mergo kandangnya ndak sedeng ya toh. Iki wis jumbar ini wis. Jumbar ini. Engko insyaallah dadane kandang. Srit. Nggih anu wedhus-wedhus suson. Wis ben ngono ae sehat ae. Sehat ya. Ben ngono pangapok dipakani ya to lho. Pasung ngeri Mas iki didol ya. Cak iki. Cak iki. Iki tak suwene Pak Nur iki. Iki Mas. Suwene Pak Nur iki. Wes, ono. Udah wis puas urung. Kok enek sing kok Rajagung di Rajagung ning kandang pusat. Rajagung ning kandang pusat. Ono kuwi bola. Wis pirang menit to? 15. Oh, wis lumayan. Ya wis ae. Ya wis lah. Ya wis lah ya. Muga-muga kabeh dulurku sing golek ramban, sing golek suket ngarit, muga-muga dikuatne posone ya to mergo iki wulan-wulan poso, hawane ya hawane panas kok ngene iki. Muga-muga kabeh dilancarne posone sampai bar engko hari kemenangan pas Idul Fitri ya to. Ade salaman kabeh. Lulus posone 30 dina, wis ngono ae ya to. Pamit dulu. Jangan lupa like, komen, subscribe dan share sebanyak-banyaknya. Semoga bermanfaat untuk kita semua, ya kan? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.